أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه ولا حول ولا قوة إلا بالله ومن اتبع هداه إلى يوم القيامة أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kita juga dikategorikan oleh Allah sebagai orang-orang yang mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya adalah nikmat sehat dan waktu luang. Sebagaimana pula telah disabdakan oleh Nabi Muhammad SAW, nikmatani maghbunun fi makatsirun minan nas asyadul faraq. Ada dua nikmat yang banyak manusia melalaikan nikmat tersebut, yakni nikmat sehat dan waktu luang. Kemarin kita sampai bab yakni babu qaulu Allahumma firli in syi'ta, yakni bab ucapan yakni doa Allahumma firli in syi'ta, ya Allah ampuni aku jika engkau menghendaki. Jadi berdoa seperti ini itu adalah dilarang di dalam syariat Islam. Kenapa dilarang? Di antara alasannya adalah seolah-olah kita itu ragu bahwa Allah itu bisa mengampuni kita, sehingga mungkin kita merasa dosa kita itu sangat besar nggih. Wis ngrumangsa dosane akeh, terus kaya-kaya rumangsa Allah tidak bisa mengampuni nggih. Sehingga dia berdoa Allahumma firli in syi'ta, ya Allah ampuni aku jika engkau menghendaki. Atau doa-doa yang lain, misalnya minta sesuatu nggih. Minta sesuatu semacam harta nggih, semacam harta dan lain sebagainya nggih. Kenikmatan yakni anugerah Allah Subhanahu wa taala, dan kita mengucapkan in syi'ta, ya Allah jika engkau menghendaki, seolah-olah Allah itu terpaksa memberikannya nggih. Terpaksa, sehingga seolah-olah ada yang memaksa. Mulane in syi'ta jika engkau menghendaki, nek gak ya wis, dan seolah-olah apa dia tidak membutuhkan Allah Subhanahu wa taala. Kaya ora butuh. Ya Allah paringi kula nek jenengan karep. Nah, seolah-olah dia gak butuh, atau dia ini mau apa ragu terkabulkannya doa. Padahal apa? Padahal Nabi Muhammad SAW bersabda ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Jadi ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Berdoalah kamu kepada Allah dalam keadaan kamu itu yakin bahwa doamu itu dikabulkan ya. Jadi kita itu harus yakin ya. Fis sahihi enggak bareng rame-rame. Kene sing apik nek capek kok mlebu nggih. Fi sahih kota ing dalem hadis sahih nggih. Nabi Hurairah radhiyallahu anhu nggih. Den riwayatake sang Abu Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol. Sak temene Rasulullah samiku kala ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La yaqul aja ngucap sapa ahadukum. Salah sijine sira kabeh ngucap ing ucapan, jadi layakul ojo ngucap sapa ahadukum salah sijine sira kabeh ing ucapan Allahumma firli in syi'ta. Allahumma Allah ifir mugi nyepura panjenengan li maring ingsun ing sita lamun karep sinten panjenengan.
Terus Allahumma arhamni ing syi'ta. Allahumma du Allah irham mugi paring rahmat panjenengan ni ing ingsun. Ing syi'ta lamun karep sinten panjenengan. Jadi enggak boleh kita itu meminta nggih, berdoa kepada Allah itu dikei apa? Dikei embel-embel ing syi'ta jika engkau menghendaki. Jadi kita harus memohonnya itu mantep, madep, benar-benar minta kepada Allah semuanya, tidak ada keraguan nggih. Liyazimil mas'alah nggih, hendaklah nggih melazimkan, yakni membulatkan tekad sapa ahad al mas'alata ing permohonan. Dia harus membulatkan tekad di dalam memohon, gak coba-coba tok. Nek mohone moko coba nyoba-nyoba menawa dikabulno Allah Subhanahu wa taala iku malah gak dikabulno karo Allah Subhanahu wa taala. Kok coba-coba harus yakin benar-benar meminta merengek ning gone Allah, yakni ilhah, yakni merengek nggih. Ilhah, jadi doa kudu ana sifate ilhah, itu termasuk adab dari doa, ada merengek nggih. Merengek, meminta-minta, benar-benar merengek kepada Allah Subhanahu wa taala, itu termasuk adab di dalam berdoa. Ora enjo-enjo berdoa ambekan joget-joget, wis gak berdoa iku. Berdoa, baca sholawat mbek joget-joget. Sholawat itu kan doa. Jadi iku gak beradab di dalam berdoa. Itu munine sholawatan tambah joget-joget. Sholawat itu berdoa, kita mendoakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Harusnya itu apa? Ada adab-adab di dalam berdoa apa itu memperhatikan adab-adab di dalam berdoa nggih. Bahkan ulama-ulama biyen berdoa iki mereka memperhatikan bajunya, memperhatikan pakaiannya apakah sopan atau tidak. Nganti ngono, memperhatikan cara duduke, iku memperhatikan orang-orang karena adab saja, karena beradab kepada Allah Subhanahu wa taala, memperhatikan apakah dia ini makan barang haram atau tidak, barang subhat atau tidak, pakaiannya haram atau tidak, subhat atau tempatnya kumang subhat atau haram atau tidak. Itu semuanya mereka memperhatikan karena apa? Beradab kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka ndonga nganti andelewer nek pakaiane haram, makanane haram, ya gak ditampa karo Allah Subhanahu wa taala. Nggih, sebagaimana hadis yang disampaikan oleh Rasulullah SAW, yakni orang yang berdoa dalam keadaan niku apa iku pakaiane haram, makanane haram, bagaimana mungkin doanya diterima nggih. Nah, ini mlebet. Fa innallaha mongko sabna iku la mukriha nggih, ora ana sing sanggup memaksa iku maujud lahu maring Allah. Jadi Allah tidak ada yang memaksa. Mulane nek ing sita seolah-olah Allah itu dipaksa. Umpama gak ing sita berarti menganggap memaksa Allah Subhanahu wa taala. Kan ngoten nggih, rawahul Bukhari. Wali muslimin lan iku tetep kudu muslim wal yu'addim nggih. Hendaklah membesarkan nggih. Membesarkan sapa ahad mau ar-raubata ing harapan, dia harus besar harapan kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Fa innallaha mongko santai iku la yata'adzamuhu nggih. Iku la yata'adzamu, tidaklah Allah iku merasa berat nggih, merasa besar nggih. Syai'un suwiji-wiji atau kang paring sinten Allahu ing syai'. Jadi Allah itu tidak merasa berat, tidak merasa besar terhadap sesuatu yang telah diberikan kepada hamba tersebut nih. Tidak merasa besar nih. Jadi kita berdoa itu harus ada adab nih. Adab-adab di dalam berdoa itu nanti ada adab yang harus dijauhi. Nih, misalnya jangan berbuat kesyirikan. Di antaranya adab yang harus dijauhi itu jangan berbuat kesyirikan. Nih. Jangan berdoa dalam rangka mendolimi orang lain. Nih. Ya Allah, apa iku jadikanlah dua orang bersaudara iku misalnya misananku iku tukaran sak dulure dhewe. Nah, doa ngono gak oleh. Iku harus dihindari doa-doa. Iya toh? Doa-doa ya, jadi doa itu yang harus dihindari di dalam adab berdoa adalah jangan kita itu berbuat syirik. Yang pertama, baik syirik asghar atau syirik akbar jelas gak mungkin doa. Syirik asghar pun harus dihindari. Yang kedua, tidak boleh doa memang berbuat dolim atau memutuskan hubungan silaturahim nggih, berbuat dolim. Yakni apa ben keluargane berantakan didongakno ben berantakan itu juga terlarang. Itu termasuk berbuat kejahatan, itu tidak boleh. Yang ketiga, jangan ragu-ragu. Ya kaya iki mang muni insyaallah termasuk ragu-ragu apakah dikabulkan atau tidak. Mulai sampai nek ndongakno kancam ya aja kaya insyaallah, ya muga-muga keselamat insyaallah, itu juga tidak boleh sebenarnya.
Ya wis tak dongakno wis muga-muga slamet. Wis mantep kudune. Donganem iku dadine kok slamet tenan ngono. Aja ragu. Nah nek masalah ndongakno wong lara la baksa tahurun insyaallah iku piye? Iku bukan ndongakno sebenarnya iku khobar, menghabarkan nggih. La baksa tahurun nggih. Yakni apa iku tidak mengapa insyaallah suci, yakni insyaallah saketem iki nglebur dosa. Uga ndongakno. Insyaallah saketem iki nglebur dosa. Iku hanya khobar saja nggih. Menghabarkan bahwa insyaallah penyakitnya ini melebur dosa kan ngono. Jadi hanya menghabarkan saja. Jadi nek iku boleh hanya menghabarkan nggih. Insyaallah aku datang tuh kali ngono iku kan, bukan doa nggih. Insyaallah apa iku pelebur dosa nggih. Jadi sakite iku insyaallah pelebur dosa kan bukan doa iku. Ya bukan doa secara langsung nggih. Jadi nek doa gak usah kei insyaallah nggih, gak usah kei insyaallah. Ndonga tenanan wis tak dongakno slamet. Ana SB beres gak apa-apa. Harus mantep doa itu dikabulkan. Kok nek doa itu mantep dikabulkan pasti dikabulkan. Meskipun dikabulkannya ada tiga kemarin ya. Ini apa? Sing siji dikabulkan sesuai permintaan itu ada di dalam hadis sahih itu. Jadi dikabulkan sesuai permintaan, yang kedua dikabulkan disimpan besok diberikan di akhirat. Yang ketiga dikabulkan dengan diganti dengan menghilangkan kayak musibah ya. Ini apa kena musibah digegak setara dengan doanya tersebut kan. Misalnya doanya seandainya dikabulkan oleh dia 20 juta, dia juga diselamatkan dari musibah kehilangan duit 20 juta. Ya padha wae sanimpas ngono. Nah, jadi pasti dikabulkan, gak usah ragu, pasti doa itu dikabulkan. Nah, maka Allah Subhanahu wa taala ud'uni astajib lakum. Ya, mang apa jangan ragu sing nomor 3 ya. Jangan ragu di dalam berdoa, harus dihindari iku. Iku termasuk adab. Aja ragu, nek ragu sampean sama saja iku gak yakin be Allah. Alhamdulillah. Yahdikumullah subhanahu. Sampean nek ragu berarti gak yakin nek Allah iku mengabulkan doa. Harus sampean yakin. Yang keempat, jangan berlebihan di dalam berdoa. Misalnya contohnya, ya Allah, jadikanlah aku malaikat. Ya Allah, jadikanlah aku jin. Iku ora ono perlune doa model ngono iku. Ya Allah, berilah aku surga ngono. Boleh iku. Jangan berlebihan, termasuk berlebihan ini sangat detail. Misalnya ya Allah, berikanlah aku surga, di dalam surga ada bidadari, 50 bidadari, ada bantale sakmene, terus ning sampinge ana kolam renang. Oh, gak oleh ngono iku. Iku berlebihan di dalam berdoa. Termasuk orang-orang yang berlebihan di dalam berdoa itu tanda-tanda zaman akhir. Oh ngono, termasuk tanda zamannya berlebihan di dalam berdoa. Nek Rasulullah mengajarkan enggak seperti itu, meskipun itu tidak tidak sampai ke derajat haram, tidak. Karena apa? Yang kita bayangkan itu surga itu lebih dari itu ngono lho. Pokoknya kita minta surga gitu saja ya. Minta surga, di derajat surga yang tertinggi ngono ae kan, sesuai doa-doa Rasulullah SAW yakni doane iku gak bertele-tele tapi mencakup semuanya ngono. Iku termasuk doa yang terbaik ya karena Rasulullah laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah. Aja ngarang-ngarang dhewe, ya ngarang dhewe lah gak apa-apa sebenarnya, tapi nek sampai bertele-tele termasuk ciri doanya orang-orang yang doa di zaman akhir itu cirinya seperti itu, bertele-tele sampai panjang. Cara wong kondangan angger ambunge enak-enak dongane malah sawi, nek nggone wong sugih malah sawi. Misale ngono. Iku ditambah-tambahi kakean doa. Wong ngapalno kok ora hafal piye lho. Ngapalno kok ora hafal. Ora ngapalno ya ora hafal. Ya jadi doa yang bertele-tele ya. Nek kita mencontoh doa-doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, meskipun nggih doa-doa itu sebenarnya enggak sampai derajat haram kadang-kadang nggih, termasuk doa-doa yang seperti kemarin kita bahas itu sebenarnya itu tidak terlampau terlarang, cuma itu cara digawe apa iku? Cara digawe luwih apik endi luwih apik kita mencontoh doa-doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngono. Mengko tetep contoh iku meskipun sing gawe kiai, meskipun sing gawe ulama iku contoh terbaik tetep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngono. Nah, kadang-kadang kita malah yakin mbek doa-doa sing kejawen ngono iku malah muantep ra kaprah, nek doa kanggo Kanjeng Nabi malah ora
ora mantep. Maca Al-Fatihah kanggo nambani apa-apa gak mantep. Nek kula pun kula wale maca Fatihah kula pun kula gawe mantep. Dadi nek digawe mantep ternyata malah lebih dahsyat dari doa-doa Jawa sebenarnya. Ndak seandainya wis mau mantep kok gak dikabulno. Gak dikabulno dengan cara yang lain ngono. Kok harus langsung koyok kun fayakun kabeh ndak. Nah, tapi kula juga pernah mengalami koyok kun fayakun, pernah mengalami gak dikabulkan juga sama saja sebenarnya gak kun fayakun terus ngono lho. Meskipun pakai Al-Fatihah, tapi kebanyakan kula nek ndonga pakai Al-Fatihah iku kabul nih. Kabul. Nah, itu termasuk adab membaca Al-Fatihah. Itu termasuk juga adab di dalam berdoa. Muga ning kono enek hamdalah iki. Apa mang jangan berlebihan di dalam berdoa minta jadi malaikat. Ku apa sing ngongkon ndonga dadi malaikat iki lho sapa. Misale ngono, kan berlebihan. Lah terusan ada yang harus dilakukan, adab yang harus dilakukan mang, adab yang harus ditinggalkan nggih. Di antaranya ada sekitar 4 nggih, yakni apa mang? Jangan syirik, jangan berdoa untuk kedoliman. Nggih, kedoliman apa kedoliman? Ketiga, jangan ragu-ragu dalam berdoa, aja muni insyaallah utawa atine gak insyaallah nek atine ragu padha wae iku. Yang keempat, jangan berlebihan di dalam berdoa. Terus yang harus dilakukan adalah yang pertama apa? Pertama ya apa iku membaca hamdalah, yakni memuji Allah Subhanahu wa taala. Berdoa iku ana adabe nek pengen bener-bener dikabulkan iku ana adabe, yakni pertama iku dia harus memuji Allah Subhanahu wa taala. Kedua, baca sholawat. Baca sholawat nggih. Ketiga nggih. Apa? Dia itu harus apa ya ning nggone hati ilhah iku ngerengek-rengek nggih. Bener-bener minta kok cacile nek njaluk wong tuwa lho merengek-rengek. Aja gengsi njaluk ning nggone Allah, aja gengsi, aja nyindir nggih. Nyindir iku termasuk gak berakhlak meskipun sebenarnya iku tetap berdoa nggih, kaya doa kemarin sebenarnya tetap berdoa. Mengko ning lanjutane genane kae ning lanjutane misale kaya ilahilah lanjutane iku tetap mereka itu memohon ampun nggih dari dosa-dosa nggih. Cuma ya dari sisi adab nggih kurang karena kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Langsung wae kepada Allah, ya Allah, jadikanlah aku ahli surga ngono ae langsung nggih. Ampunilah dosa-dosaku, jadikanlah aku ahli surga nggih. Terus Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wis mantoh wis. Agama iku mudah, gak usah repot-repot. Tapi nek baca kabeh kadang-kadang memang wong salah paham gitu. Tapi syair-syair ulama nek diwaca kabeh sebenarnya iku ada kebenaran kok di selanjutnya iku. Sebenarnya nek gelem teliti. Termasuk koyo selawat sing dijenakno salat ngene sebenarnya hanya nama saja. Nek mbok teliti selawate ya mukra Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Umpama diterusno ya salat Ibrahim utawa kadang Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Salate kan ngono biasane. Ya salat iki jenenge kan selawat rezeki lancar. Misalnya kan ngono kan Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Muhammad terus ning kono nek doa minta rezeki terus dijenakno selawat rezeki lancar. Sebenarnya itu hanya penamaan saja. Nih dalam hakikatnya dia itu berdoa terus ngarepe dikei selawat terus dijenakno inilah selawat rezeki lancar ngono. Ngono tok sebenarnya. Nek diteliti sebagiannya iku. Asal di situ enggak ada kata-kata kesyirikan dan enggak ada kata-kata gulu nggih. Iku nanti sebenarnya masih boleh. Mulane meskipun salat itu perlu diteliti sebenarnya sing dikatakan selawat ngene selawatnya harus butuh diteliti enggak harus kita mengklaim langsung oh itu selawat bid'ah tidak langsung seperti itu. Delok isine. Mergo salat ning ngarepe mesti anggere tak delok salat mesti Allahumma sholli ala Muhammad wa ala mesti ngono. Terus selanjutnya lagi doa ngono lho. Ya, jadi kita itu harus adil di dalam meneliti hal seperti itu. Gak kena langsung digebyah-ya kabeh, kabeh salah mboten. Kan sampean kok teliti lan anak selawat anak jenenge iku mesti kok isine ngono. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad terus di situ isine doa kan ngono. Cuma sing jadi masalah kok ning kono di dalam apa iku perbedaan ulama iku selawat ning kono kan biasanya enek sing dikei sayyidina. Lah nek sayyidina tidak di dalam lafaz salat itu sebenarnya boleh panggilan sayyidina atau apa iku mengatakan orang itu sayyidina sebenarnya boleh nggih. Heeh. Sing dipersilihkan para ulama iku sayyidina di dalam lafaz selawat. Kenapa ngono? Boleh misalnya Sayyidina Ali, Sayyidina Utsman boleh kita mengatakan seperti itu. Rasulullah juga Sayyidina. Karena Rasulullah itu ya apa iku ana sayyidu waladi Adam nggih, yaumul qiyamah nggih. Jadi Nabi Muhammad juga sayyid. Sayyid itu artinya pemimpin ya, artinya tuan nggih, tuan. Artinya tuan sayyidi, tuanku artinya kan ngono. Sebenarnya boleh.
Cuma kenapa ning lafaz sholawat itu para ulama berselisih ngono lho. Kenapa? Karena lafaz sholawat yang diajarkan Rasulullah SAW langsung iku gak dikasih lafaz sayyidina. Mulane ketika ana apa iku innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Turun ayat iku sahabat takok, "Wahai Rasulullah, bahasa salam kita sudah tahu, terus ketika kita bersolat kepada jenengan piye carane kan ngono?" Kaifa nusolli alaik ngono. Bagaimana kita bersolat kepadamu wahai Rasulullah? Rasulullah menjawab, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim ku saterusé. Yakni Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Lho, ngono tok. Ora ono lafaz sayyidina. Mulane karena hadis inilah para ulama berbeda pendapat di dalam hal itu. Sing dipersisihkan itu. Tapi nek muni sayyidina Muhammad apa kita panjatkan sholat kepada Nabi kita yakni Sayyidina Muhammad ngono tok sebenarnya gak apa-apa atau kepada Sayyidina Ali nggih, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman misalnya ngono itu sebenarnya ndak apa-apa. Sayyidina cara ning kene tuanku, Sayyidi tuanku kan ngono asline. Asline hanya seperti itu saja. Tapi ono hadis juga sing melarang kan, wahai Rasulullah engkau adalah apa iku pemimpin kami yakni Sayyidina kan ngono dhisik iku. Jawabane piye? Apa iku as-sayyidu huwa Allah. Sayyid itu adalah Allah kan ngono. Nabi Muhammad itu bukan larangan secara khusus, yakni Nabi Muhammad hanya memberitahukan bahwa sayyid secara sempurna itu adalah Allah Subhanahu wa taala. Karena apa para sahabat mengatakan Rasulullah sayyid pada saat itu adalah dalam rangka memuja-muja berlebihan. Ngono lho, memuji-muji berlebihan. Tapi nek kata-kata misalnya Sayyidina Ali pernah berkata ngono gak piye-piye. Kan tidak memuja-muja secara berlebihan. Nah, ngono. Jadi ada juga itu larangan itu. Karena apa? Karena memuja-muja cara berlebihan. Jadi lafaz sayyid itu sebenarnya sing sempurna hanya Allah Subhanahu wa taala mok ngono tok. Jadi gak apa-apa nggih. Jadi termasuk apa itu termasuk adabe yang pertama memang adabe sing yang harus dilakukan adalah yang pertama memuji Allah, yang kedua baca sholawat nggih. Yang ketiga dia itu apa? Yang ketiga yang pertama yang ketiga apa mang ilhah mang lho, merengek. Terus yang keempat misalnya kebanyakan Rasulullah itu dibaca 3 kali nggih, 3 kali nggih, diulangi 3 kali doa itu paling tidak nggih. Terus yang keempat yakin. Harus yakin di dalam berdoa. Yakin karena sabda Rasulullah SAW, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Berdoalah kamu dalam keadaan kamu itu yakin doamu dikabulkan. Bolak-balik tahun eno Allah itu dalam hadis qudsi ana inda doni abdi bi, aku tergantung prasangka hambaku terhadapku. Berarti nek dia yakin dikabulno pasti dikabulno. Terus apa neh yang keenam nggih, memilih waktu-waktu sing mustajab. Waktu-waktu sing mustajab kaya diantarane iku waktu di hari Jumat itu ada waktu yang mustajab, di sepertiga malam terakhir itu juga waktu yang mustajab. Di dalam sujud itu juga waktu yang mustajab. Di akhir sholat, yakni setelah baca sholawat, di dalam tahiyat akhir itu termasuk di akhir sholat. Itu nggurine itu kayak doa-doa, termasuk doa minta dibebaskan dari hutang, dijauhkan dari terbelenggu hutang dan lain sebagainya, doa dihindarkan dari dajjal, ya ta? Nah, itu dari siksa kubur. Nah, itu di akhir itu termasuk waktu-waktu mustajab. Terus ana ning gone iku termasuk waktu dan tempat, yakni waktu sholat dan tempatnya pas sujud nggih. Tempat-tempat mustajab misalnya ning gone Mekah nggih, Masjidil Haram nggih. Ning Mekah ning apa iku ning ning Raudhah, pokoke di tempat-tempat mustajab tempat nggih. Cara ning kene di masjid itu lebih mustajab daripada di rumah kan ngono, di dalam berdoa tetepan. Kan ngono, masjid karena tempat yang paling mulia, karena Baitullah. Berdoa di kuburan itu lebih mustajab di masjid. Tunggale ngono iku. Ora kok nek kuburan mau mantep, nek masjid gak mantep. Harusnya sing ning masjid luwih mantep kan ngoten. Nek kuburan kanggo ngeling mati, nek wis eling mati ndonga sing mantep budal ning masjid salat ndonga.
Bukan berarti ning gone kuburan gak oleh ndonga, bukan, ya berdoa kita, bahkan kita mendoakan ahliku. Jadi masalah kan dadi sintinge apa? Sintinge nek ndonga-ndonga njaluk kebutuhan rata-rata nek gak mau mantep nek gak ning kuburan iku sing dadi masalah. Nek masalah berdoa boleh kita berdoa di kuburan, wong kita mengucapkan salam kepada ahli kubur juga mendoakan orang yang di kuburan kan ngono. Jadi harus mengerti tempat-tempatnya ya. Jadi jangan ragu di dalam berdoa. Dan berdoa itu untuk segala macam nggih. Ning nggone hadis qudsi termasuk berdoa minta hidayah nggih. Berdoa minta pakaian, berarti minta makanan, berarti kan minta semuanya sebenarnya. Iki hadis qudsi nggih sing riyen kula nate waos nggih, saiki kula waos nggih kabeh apa iku An Abi Dzarrin Al-Ghifari radhiyallahu anhu nggih. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam fi ma yarwi Ar-Rabbit azza wa jalla annahu qol nggih. Ya ibadi wahai hamba ingsun ini haram dzulma ala nafsi nggih. Sak temene nggih ingsun iku apa? Ini sak temene ingsun iku haram tu ngaram sapa ingsun adzulma ing kedoliman ala nafsi ing atase awake ingsun. Wa ja'altuhu lan ndadekake sapa ingsun hu ing kedoliman mau bainakum ing dalem antarane sira kabeh muharaman ing perkara sing diharamno. Yakni kita haram berbuat dolim baik kepada diri sendiri maupun kepada orang lain nggih. Fala tadzalamu mongko aja padha ndolimi sapa sira kabeh nggih, saling mendolimi. Ya ibadi do hamba ingsun nggih, kullukum utahe sira kabeh iku dolun wong sing kesasar. Ilaman kejaba wong hadai tukang nggih, nuduhake sapa ingsun hu ing man, fastahduni mongko nyuwuna petunjuk sapa sira ing ingsun. Yani ini ahdikum nggih, ahdikum mongko bakal nuduhake sapa ingsun. Kum ing sira kabeh. Yani iki termasuk kita disuruh berdoa kepada meminta hidayah nggih. Itu kita ketika sholat itu minta hidayah kita kan, ihdinas siratal mustaqim itu kudu setiap sholat harus mbok kentekno ning atiku bahwa diri kita itu minta hidayah. Aja mokor nggo kebiasaan setiap hari maca Al-Fatihah gak roh atine gak hadir kan ngono. Jadi amalan itu hati juga harus hadir ketika ihdinas siratal mustaqim, sampean harus menghadirkan di dalam hati bahwa kita itu minta hidayah kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki termasuk dalile kongkon njaluk hidayah nggih. Ya ibadi duh hamba ingsun kulukum utahe sira kabeh iku jayan wong sing lesu ilaman kejaba atam tukang pak maringi mangan sapa ingsun hu ing apa iku kang aweh mangan sapa ingsun hu ing man fastat imuni mongko nyuwuna mangan sapa sira kabeh ni ing ingsun ut imkum mongko bakal paring mangan sapa ingsun kum ing sira kabeh. Dadi kita dari hadis ini disuruh meminta makan kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Kongkon njaluk nggih. Nah, mulane nek anak wong ngantek keleleran klesone mungkin dhewe sak uripe ra tau njaluk mangan ning Allah mungkin. Wong sing ngantek keleleran bareng ngono iku. Dadi mencen dikongkon karo Allah kan kon njaluk mangan, ora tau gelem njaluk mangan. Kan ngono, kongkon njaluk mangan ning Allah Subhanahu wa taala iki termasuk rinciane nggih. Dadi njaluk di antarane iki rinciane. Ya ibadi kullukum arin nggih. Wahai hambaku kullukum utahe sira kabeh ku arin wong sing uda ilaman kejaba kasautu kang nyandange sapa ingsun hu ing man. Fastaksuni mongko nyuwuna sandangan sapa sira ing sonek kira kelar tuku sandangan njaluk ning gone Allah Subhanahu wa taala kok lak kelar tuku ngono. Aksikum mongko lho iki jawabe Allah mongko jawabe mongko nggih bakal maringi sandangan sapa ingsun kum ing sira kabeh dikeki karo Allah nek njaluk. Ya ibadi do hamba ingsun inakum sate sira kabeh kututi una nggih. Berbuat salah sapa sira kabeh laile ing dalem wektu wengi wan nahri ing dalem wektu rino wa ana hale uta ingsun iku alfiru ngepura sapa ingsun adzunuba ing dosa jami'an hale sekabehane. Aku ngepura dosa kabeh termasuk dosa syirik ya disepura. Tapi iki fastaghfiruni mongko nyuwuna ngepura sapa sira kabeh ning ingsun nek njuk sepura kabeh termasuk syirik disepura karo Allah Subhanahu wa taala. Afir lakum mongko nyuwuna ngapura sapa sira kabeh afir mongko nyepura sapa ingsun kum ing sira lakum maring sira kabeh. Dadi nek ngono disepura karo Allah nek njaluk sepura mesti disepura aja kok insik ta nek sampean karep kan ngono. Nek karep jangan sepura ya gak ngono, njaluk sepura kok tak sepura ngono. Hadise ngono ngongkone. Ya ibadi do hamba ingsun inakum satun sira kabeh kula tablugu nggih. Iku lan tablu ora bakal tumeka sapa sira kabeh duri ing madharati ing ingsun. Fataduruni mongko madharati sapa sira ni ing ingsun. Gawe madharat sira ni ingsun walang tablugu lan ora bakal tumeka sapa sira
an nafi nggih. Walan tablughu lan ora tumeka sapa sira kabeh nafi ing manfaati marang ingsun fauni mongko paring manfaat sapa sira ing ingsun. Iki gak iso mandoloti aku ya gak iso manfaati aku cul gawe aku mandolot gawe aku manfaat orang arah iso. Ya ibadi law anna awalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqalbi rajulin wahidin minkum majada dalika fi mulki syai'a. Wahai hambaku nggih, ya ibadi law anna awalakum seandainya dari awal kalian wa akhir dan akhir kalian wa insakum apa menungso kalian kabeh wa jinnakum jin kabeh kanu iku ana sapa sira kabeh ala atqalbi rajulin ing atase sak takwa-takwane nggih. Ala atqa qalbi rajulin ngatasé sak takwa-takwane atine wong lanang wahidin kang siji mingkum sang sira kabeh yakni apa sing paling takwa atine wong lanang sapa ning gone kita semua iku di antara hamba Allah semua yang paling takwa sapa Nabi Muhammad SAW seandainya wong sak donya kabeh nggih wong sak donya kabeh iki bertakwa kabeh kaya Nabi Muhammad kabeh ngono maksudnya iku piye mazada dalika fi mulki syai'a nggih uga nambahi mengkono-mengkono saleh nggih takwane wong kabeh sadonya sing kaya Nabi Muhammad kabeh mau fi mulki ing dalam kerajaan ingsun saya nang suci gak nambahi apa-apa ora piye-piye Allah iku gak tambah hebate umpama takwa kabeh ngantek ngono ya Allah nek sesumbar ngantek ngono mulane terus ya ibadi lawan nawalakum akhirakum wa insakum jinnaum kanu ala fajri qalbin rajulin nggih wahidin minkum mana qasadalika min mulki syai'an nggih seandainya nggih dari mulai awal kabeh jadi mulai Nabi Adam kan berarti mulai Nabi Adam kabeh kaya Nabi Muhammad tapi gak nambahi kerajaane Allah nggih nah mulai dari awal sampai akhir kabeh iku misale ala fajri qalbin ing atase sak elek-elek sak bujat-bujate atine rajulin wong lanang wahidin kang siji mingkum sang sira kabeh mana qasadalika mimulki syai'a. Ndak kabeh atine paling elek-eleke nggih padha mbek elek-eleke wong sing sak donya paling elek misale kaya Firaun kabeh misale. Wong sak donya mulai Nabi Adam sampai akhir zaman iki kaya Firaun kabeh. Iku ora nyuda kerajaane Allah, ora gak ngaruh intine lho gak ngaruh. Ya piye jajalan. Ngono kok kekuasaane Allah kok awake ragu-ragu mbek Allah Subhanahu wa taala kan. Ya ibadi wa hamba ingsun law anna walakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi saidin wahidin fasaluni fa ataitu kullu wahidin mas'alatahu. Jadi wahai hambaku seandainya mulai dari awal kalian sampai akhir menungsone jin kabeh mulai Nabi Adam sampai akhir kabeh sak menungso jin kabeh iku apa kabeh mau berdiri fi saidin wahidin ing dalem panggonan kang siji. Fasaluni mongko padha nyuwun sapa kabeh mau fa ataitu ni ing ingsun fa ataitu mongko maringi sapa ingsun nggih kula wahidin ing saben salah siji masalah tahu ing jalukane kabeh kabeh mulai Nabi Adam sampai akhir manusa bejin kabeh njaluk kabeh nggih kabeh sak njaluke pokoke dikeki karo Allah kabeh nggih mana koso mongko ora nyuda apa dalika mengkono-mengkono sing dikekno mangkekno kabeh sak njaluke kabeh mimma saking barang inti kan tetep ing dalem ngersane ingsun ya dadi gak sudo kekayaane Allah gak sudo padahal mulai Nabi Adam lho. Mulane kowe njaluk ya Allah aku pengen sugih kaya Abdurrahman bin Auf imanku ya ora ayo Abdurrahman bin Auf boleh. Kok ternyata wis ngene-ngene wae misale setahun ndonga ngono berarti somben iso wae dikekno urung dikekno utawa dikekno somben ning gone akhirat ngono lho kita ndonga iku wis sak pol-pole lho nek ndonga ngono. Mulane kaya ulama-ulama biyen nek ndonga ngono ketika ngombe banyu jam-jam ndongane ya Allah aku jadikan ahli fikih kaya Imam Syafi'i ngono ndongane. Jadikanlah aku kaya ngono ndongane. Nek kabul yo kabul tenan pinter tenan nek ternyata gak dikabulno ning donya dikabulno ning akhirat kan ngono. Ora usah tanggung-tanggung nek njaluk mesti sane. Mergo Allah luar biasa nggih. Dadi gak ngelongi kekayaane Allah illa kama yang kusu kejaba kama kaya bare yang kusu kang suda nggih. Apa kang nyuda nggih, kang oleh nyuda apa al muhitu dom ida udkhilan alekane den lebokake apa dom albaro ing segara mokor kaya dom dicelupno ning segara ora ngarah mbok arani suda misale kaya banyune gelas mbok celupi dom ini banyu gelas mbok arani suda to ora suda kan ngono meneh segara kan lagi ning gelas gak suda kok meneh segara ngono umpama dibaratno dom dicelupno ning gelas gak sudane wis jos kok nah iki segara dicelupi dom kaya apa malahan kan ngono
Ya ngono. Jadi gak usah tanggung-tanggung nek njaluk ya. Nek aku tau njaluk macam-macam, aku tau njaluk ndonga ya ngono. Njaluk kaya Abdurrahman bin Auf sampeyan cara duwe harta sugih kaya Abdurrahman bin Auf ya njaluk iso imane kaya Abdurrahman bin Auf ya iku sedekah ya ora karo-karuan kaya Abdurrahman bin Auf ngono. Iku nek cara ning hadis liyane wis oleh ganjarane kok. Oleh ganjarane sedekah nek ndek niatan ngono. Nah ngono, ana ganjarane kan. Jadi ketoke gak tau sedekah tapi iso duwe ganjaran sedekah nek niat ngono. Niate kudu tenanan dituruti Allah ya kudu sedekah tenan. Sing dadi masalah ndak kok. Mungkinane ana wong iku duwe uni anakku somben nek lanang aku prei rokok. Ana ngono. Lho anake lahir lanang iki prei rokok mukur seminggu rong minggu. Aku petokne wis rokokan. Iku berarti dhek bohong mbek Allah Subhanahu wa taala. Wong padahal iku wis berupa wis janji ning gone Allah Subhanahu wa taala. Bahaya iku. Oh, bahaya iku dikai nikmat Allah dia gak menepati janji. Ya padha wae misale cuma aku nek duwe dhuwit akeh aku ya ape sedekah sing akeh bareng dadi akeh medhit. Iku ya nyalai janji kuwe diarani gak bersyukur nek gak bersyukur iso habis neh iku harta gak bermanfaat neh harta iku kok kan ngono. Nah, gak apa iku hartane gak barokah kok. Harta gak barokah iku akeh resikone. Termasuk kadang-kadang dinggo minterno anak, pinter anake ya dadi nakal iso wae kok hartane wis digawe gak barokah macam-macam kok dadine kan. Mulane wong saleh iku nek ning nggone tafsir Ibnu Katsir itu dijelasno tentang surat Al-Kahfi sing bahas anak sing saleh bapake sing saleh anake termasuk dilindungi iku. Ning gone temboke dibangun kan dilindungi kan iku. Kenapa kok mbok lindungi mbok bangun temboke ora njaluk bayaran mergo iki bapake saleh kan ngono ya. Mergo bapake saleh iku ternyata ning kono apa? Bapake saleh ning kono iku ning gone Tafsir Katsir bapak yang ketujuh Pak Wisan, Pak. Jadi iku ning gone Tafsir Katsir dijelasno bahwa orang saleh itu bisa berpengaruh sampai anak turunnya sampai ke 7 turunan. Sampai seperti itu. Mulane sampean saiki saleh ndonga nemperek nang ngono tenanan sampai anak-anak iku iso engko didadekno anak-anak sing saleh. Iso berpengaruh sampai ke 7 turunan. Luar biasa to. Luar biasa iku. Dadi iso berpengaruh. Mulane kadang-kadang kita saiki urip gampang bisa jadi pengaruhe mbah-mbah awake dhewe ki biyen sing wis saleh kan awake dhewe gak ngerti juga. Mbok menawa kan aku rohku bapakku terus mbahku tok. Dhuwurine aku wis gak ero. Nah mbahku sing ketujuh ya wae sapa roh biyen wong saleh kan ngono. Jadi akhirnya misalnya aku iso gampang berbuat kebaikan iso wae iku pengaruh saka doa-doane mbah-mbahku ge biyen kan. Mulane kita iso banyak-banyak berdoa sampeyan iso berpengaruh nggone anak-anak putune sampeyan. Nek sampeyan misale saiki kondisi ning nggone dadi wong awam ning plano alam sampeyan kudu belajar sing tenanan, berubah sing tenanan, mendekat ning tenanan kok kanggo perubahan generasi penerus. Asline ngono. Asline ngono. Padosi jeneng mengken teng teng nggone tafsir Ibnu Katsir niku wonten keterangan niku nggih. Yakni bahwa orang yang soleh itu bisa berpengaruh sampai ke 7 turunan. Iya. Sampean cari kok iku. Tafsire kok ana ning kono. Tapi ning aku gong maca ning gone tafsir Jalalain ora maca. Kan. Jadi orang tua yang soleh itu berpengaruh ngono lho. Ketika doa-doa kita itu berpengaruh. Mulane Nabi Ibrahim kan juga mendoakan anak cucunya kan. Anak cucunya jangan sampai kena syirik, mulane seperti itu. Mulane anak putune Nabi Ibrahim iku enek sing tetep dalam keadaan gak musyrik sampai Rasulullah diutus ngono lho. Masih ada itu sampai Rasulullah diutus, yakni agama Al-Hanifiyah itu masih ada sampai Nabi Muhammad diutus sebenarnya. Terus ketika Nabi Muhammad diutus, mereka mengimani Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada terus itu mulai dari Nabi Ibrahim sampai turut itu ada terus sing mereka masih mempertahankan agama tauhid karena apa? Berkah dari doane Nabi Ibrahim kan.
Ya ibadi innama hiya amalukum usiha lakum tsumma wafikum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghairu dzalika fala yalumanna illa nafsah. Ya ibadi wa hamba ingsun innama hanyalah nggih. Hiya utawi amal iku amalakum amale sira kabeh usiha nggih. Usiha ngitung sapa ingsun ha ing amal lakum kedue sira kabeh. Dadi amal-amal iku sebenarnya amale sira kabeh-kabeh engko sing hasile apik elek iku amale sampean dhewe Allah mengko ngitung tok nggih. Tsumma wafikum mongko nuli nuhoni sapa ingsun kum ing sira kabeh terus ditepati iyaha ing pira-pira amale mau nggih. Faman wajada khairon mongko utahe sapane wong wajada iku lamun nemoni sapa man khairan ing kebagusan falyahmadillah mongko muji sapa man ing Allah nggih. Nek nemoni kebaikan di dalam kehidupan itu kita harus memuji Allah. Waman wajada ghairu dzalika waman utahe sapane wong wajada iku lamun nemoni sapa man ghairu dzalika ing liyane mengkono-mengkono kebaikan berarti elek nggih dalika kebaikan fala yalumanna yakni elek fala mangko aja nyacat sapa temenan sapa man illa nafsa kejaba awake dhewe muslim nek sampean kena kejadian sing berat di dalam kehidupan harus mencela dirinya sendiri itu pasti akibat perbuatan kita sendiri Allah sing membalas akibat dari perbuatan kita sendiri ngoten. Jadi nek apik kita memuji kepada Allah karena itu adalah karunia dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi banyak sekali kita itu enggak boleh berputus asa dari rahmat Allah Subhanahu wa taala karena Allah itu sampai seperti itu nggih. Kita disuruh meminta kepada Allah pasti diberi nggih. Termasuk hadis qudsi maneh ya bena Adam wa ana Adam innaka ma da'autani wa rajatani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ini juga penting nih. Dalam hal kita berdoa harus yakin kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Wa ya ana Adam innaka sampe sira iku ma nggih selagine nggih da'autani ndonga sapa sira ni ingsun. Selagine sampean ndonga ning aku nggih. Berarti aja ndonga ning gone liyane nggih. Mengko doa iku kesyirikan terbesar adalah berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala sebenarnya. Wa rajatani lan berharap sapa sira ni ingsun selagi sampeyan ndonga ning gone aku jare Allah, selagi sira kabeh iku berharap ning gone aku, ya mulane aja berharap ning gone liyane Allah. Mulane harap kan termasuk ibadah nggih. Selagi sampeyan niku isih berharap ning gone aku jare Allah, selagi kamu itu masih berdoa kepadaku, ghafartu nggih. Ghafartu mongko ngepura sapa ingsun laka maring sira alama ing atase dosa kana kang ana apa dosa mau iku mingka saking sira kabeh walau bali lan aku ora peduli jare Allah. Aku gak peduli anggere sampean sik berharap ning aku, sik ndonga ning aku tak sepuro gak peduli aku jare Allah. Wah, luar biasa to. Jadi di sepuro Allah tetepan wong gak peduli Allah dosane sak pira sing penting anggere sik gelem ndonga ning gone Allah. Yo, ngene kadang ana jarene kelas tingkate wali wis gak ndonga ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wis gak gelem ndonga dhek ndonga iku kelase wong awam, kelase wong rendahan. Oh, bukan. Gak gelem ndonga dhek. Allah wis ngerti krenteke atiku ora usah ndonga. Bukan seperti itu. Krenteke ati kabeh Allah memang ngerti. Tapi Allah ngongkon kita itu berdoa yakni mengucapkan meminta ngono lho. Diperintah karo Allah Subhanahu wa taala. Nek anggere saya gelem ndonga ning gone Allah, saya gelem berharap ning gone Allah jare Allah diampuni dosa-dosane, Allah gak peduli. Pokoknya diampuni. Wih hebat ya, enak ya. Nek roh hati terus ngene iki lega to ya. Lega ngono lho. Lah nek ya, lega. Terus ya Adam nggih. Engko enak iki, sak ngisore asline luar biasa nek gelem diperhatekno. Meneh gelem diwaca sarae. Wih. Ya Adam ya Adam, lau balagot lamun tumeka apa dunu puka dosane sira kabeh ana nasamai ing megone langit. Dosane ngantek tembus mega langit. Ya. Tumas taghfartani mongko nuli nggih nyuwun ngapura sapa sira ning ingsun kita njaluk sepura nang nggone aku ghafartu mongko nyepura sapa ingsun laka maring sira di sepura wis to sundul langit dosane iku nek nduk sepura Allah di sepura lho luar biasa to. Ya ibna Adam wahai anak Adam innaka sami sira iku law ataitani lamun teka sapa sira ning ingsun biro kurabil ardi kelawan nggih sak kebake bumi apane khotoya pira-pira dosane tumalakitani mongko nuli ketemu sapa sira kabeh ingsun ketemu yakni meninggal sampean dosane sak kebake bumi nggih terus sampean niku meninggal bertemu Allah iki gak disyaratno ning tobat lho ya
Tobat kok dosa urung lho iki. Dadi dosa sak kebake bumi terus mati ngono maksude. Urung tobat. Nggih. Dosa akeh terus mati. Sumala kita nih mongko nuli ketemu sapa sira ingsun la tusyriku hale dalam keadaan ora musyrik sapa sira kabeh bi kelawan ingsun gak keadaan musyrik, gak berep musyrik ning sesuatu apapun gak musyrik blas. Mulane memurnikan tauhid itu pentingnya ning kene iki. La ate itu kamangka bakal teka sapa ingsun ka ing sira bi kurabiha kelawan sak kebeke bumi pula maghfiratan apane maghfiratan ampunane itu. Nek sampean niku nggowo sak kepake bumi mati, petuk aku nggowo dosa sak kepake bumi berarti kan rong tobat. Dosa nggih. Dengan cara kok gak musyrik blas, mulane tauhid itu penting nggih. Jare Allah aku yo nggawa sakabake bumi ampunan ilang. Impas, ilang. Diampuni karo Allah. Mulane dosa iku nek gak dosa syirik kae tahta masyiatillah ketika kita tidak bertobat. Nek bertobat pasti diampuni, nek gak bertobat terserah Allah. Ana kemungkinan ngene iki sok mben wong iki sing penting tauhide kuat nggih. Gak musyrik blas mati sik nggo dosa, urung sempat tobat iso wae diampuni karo Allah Subhanahu wa taala. Ya termasuk dosa misalnya dosa bunuh diri, ngono kan masuk. Engko ternyata nek diampuni katekan wong terus gak gelem nyolati. Nek bunuh diri terus nek gak gelem nyolati, ya nek diampuni karo Allah iku dosa gedhe urung sampai ke kesirikan. Ya beda lagi, urusane Allah. Sing penting dhek iki gak sirik pertama iki. Engko gak salat misalnya gak salat kena ditakoki kan gak salate kena apa gak salat kan ngono. Nah kadang-kadang wong bunuh diri, kadang-kadang wong wis semacam kesurupan, kadang memang dia wis gak sadar kaya wong bintu. Nek dia pas bunuh diri dia pas wis bintu. Kan wong bintu gak ana tanggung jawab kan? Iya ta ora? Mulane kita itu jangan mudah memvonis lho. Kadang-kadang dia wis bintu kaya semacam kesurupan terus membunuh dirinya sendiri. Apa dianggap dia bunuh diri mboten niku kan setan wisan. Wis dia wis kesurupan wong kejinan sing wis gak sadar, wong edan itu kan disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Dhek gak kena beban syariat sampai dhek sadar kan ngono. Lho, berarti gak masuk bunuh diri kan akhirnya kok iku. Mulane aja sembarang gak ana wong bunuh diri terus gak gelem melok nyolati iku termasuk berlebihan. Ya gak boleh, tetap harus disolati. Meskipun benar-benar bunuh diri asal masih Islam tetap disolati kan. Nggih. Jadi itu termasuk hebatnya bertauhid bahwa iki kita akan diampuni dosa-dosa kita meskipun sepenuh bumi dosa, nggih. Kita akan diampuni oleh Allah ketika kita tidak menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Mulane termasuk menyekutukan Allah, ya termasuk menyekutukan Allah itu apa? Termasuk ucapan-ucapan sing sekirane menyekutukan Allah padahal meskipun hatine tidak, yakni syirik kecil nih. Jadi fihi masailu fihi kita terpeng dalam iki bab masailu tapi pira-pira kesimpulannya. Al-ula utai kang pertama an-nahyu anil istisna'i fid du'a. Larangan di dalam mengecualikan di dalam doa. Yakni apa? In syi'ta jika engkau menghendaki. Iku dilarang. Atsaniyatu utai kang nomor loro bayanul illati fi dzalika. Keterangan alasan fi dzalika dalam mengkono-mengkono larangan istisna. Alasannya apa? Kenapa gak oleh in syi'ta? Karena Allah itu apa iku maha memberi kepada kita nggih. Kita tidak boleh ragu-ragu nggih. Gak boleh harus ragu-ragu. Kita disuruh membulatkan tekad di dalam minta karena apa? Karena Allah tidak ada yang memaksa. Jadi tidak ada yang memaksa dan tidak juga terpaksa. Nah, misalnya neng pejabat misalnya meminta kadang-kadang terpaksa juga dia memberi karena dia duwe kontrak politik dan lain sebagainya. Aslinya dia eman tapi akhirnya tetap memberi kan terpaksa dia akhirnya. Ana kontrak politik dan lain sebagainya kan ngono. Sebenarnya aku menang, ngono ku lho marai. Kan akhirnya kan ana kontrak politik. Akhirnya tetap dia memberi, tapi aslinya terpaksanya Allah ndak terpaksa. Ndak terpaksa, enggak keberatan, enggak ada yang memaksa, nggih. Terserah Allah Subhanahu wa taala, makanya kita meminta sepenuh hati kan ngono. Asali satu tekan nomor 3 qauluhu liyazimil masalah. Ucapannya Nabi liyazimil masalah nggih. Hendaklah bersungguh-sungguh di dalam meminta. Kita harus bersungguh-sungguh di dalam meminta. Membulatkan tekad di dalam meminta. Kita harus itu, yang penting itu. Karena Allah itu tidak terpaksa di dalam memberi. Kita harus sungguh-sungguh. Yakin, seyakin-yakinnya Allah itu mudah kun fayakun. Ar-rabi'atu utai kang nomor 4 idhamur rohbah. Idhamur
Indomur robah, yakni apa? Membesarkan harapan. Harus besar harapan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa iki? Karena yang nomor 5 ini al-khamisatu tekan nomor 5 at-ta'lilu alasan lihadal amri krana iki perkara yakni membesarkan masalah. Alasannya apa membesarkan masalah? Yakni kita itu membesarkan harapan kepada Allah karena sebesar apapun, sebanyak apapun yang kita minta kepada Allah, Allah tidak merasa itu besar, tidak merasa itu berat. Ora berat Allah ngabulna sampean digawe kaya Abdurrahman bin Auf misalnya, gak berat bagi Allah, kun fayakun kan ngono. Kenapa orang dikabulno? Karena ya mungkin dari sisi yang lain Allah ada hikmahnya di balik itu. Kenapa gak dikabulno persis kan ngono. Bisa jadi diganti pahala. Tetap kita harus meminta ngoten nggih. Jadi alasannya seperti itu nggih. Babun la yuqalu abdi wa amati nggih. Lanjut saiki nggih. Rada telat mang tekane ditimbo saiki nggih. Babun la yuqalu abdi wa amati. Utawa bab nggih, la yuqalu nggih ora den ucapake layakulu nggih. Tidaklah mengucapkan, layakulu tidaklah mengatakan abdi wa amati. Ini larangan maksudnya tidaklah nggih. Tidak boleh mengatakan abdi wa amati ngoten iki. Larangan berkata abdi wa amati nggih. Abdi artinya hambaku wa amati. Abdi hambaku laki-laki wa amati hambaku perempuan. Iki gak patek penting iki bab iki sebenarnya karena iki masalah bab perbudakan nih. Mergo kebiyen kan ana budak nggih. Jadi kebiyen angger bar ana perang sing kalah ditawan dadi budak. Nek dadi budak dikon mergawe kono apa wae kudu nurut. Kudu nurut, kon mergawe kono apa wae kudu nurut. Opahe mok kur mangan tok nggih. Opahe mangan tok. Mulane ning akhir zaman antalidal amatu rabbataha nggih. Seorang budak yang melahirkan tuannya nggih. Ya, ini bisa diartikan bahwa apa? Orang tua melahirkan tuannya, ya ini wong tuane dadi koyok budak nggih. Anake koyok tuan malian. Ya ku mau akhirnya wong tua ngenger melok anake, ngewangi apa-apa mokur dikei mangan tok. Ngerti mangan tok iku padha ben dadekno wong tua sebagai budak. Iku termasuk ciri zaman akhir. Ya, ciri zaman akhir wong tua dadi budak. Ya, meskipun gak usung perbudak nek budak tenan kan iso didol. Nek wong tua kan gak iso didol. Bedane ning kono. Tapi menjadikan seperti budak. Opah mangan tok. Gak dikei liyane gak tau dijak jalan-jalan. Gak tau dijak dihibur apa ngono. Wis pokoke omah wae ngrumat putune tinggal mergawe. Ngurmat putune, ngewangi umbah-umbah, ngewangi nyapu, resik-resik omah, mau ke mangan tok, ora tau dikei duit. Nyoro tenan. Asline sambat asline cuma gak wani ambek anake sungkan ape sambat ambek anake. Mulane ben anake nek wis dadi wong tua lagi krasa. Kadang-kadang wong tua Pak iki gabut iki gak ngono. Asline buta ngono lho. Ora usah takoki lho nek pengen kei ngono ae. Cek kanggo sik ora kei nek butuh kei kan ngono. Ora usah takoki kayak gelem Pak tak kayak ora usah kei nek dienggo sik ora ngono. Mergo apa wong tuwa kadang-kadang yo isih jaga gengsi lah ambek anake cah mosok kok njaluk-njaluk ning gone anake wong tuwa kan ngono. Anake kudu sing ngerti. Ora malah anake sing njaluki terus wis tuwa wis gak mergawe sik dijaluki. Niku termasuk sakake lah. Nek wis wong tuwa loyale wong tuwa ambek anak wis ora karo-karuan kae cilik. Mulane iso ngrasakno nek wis dadi wong tuwa ngono. Nek rong dadi gak iso. Jadi gak oleh muni nggih abdi wa amati nggih. Meskipun maksudnya budak, maksudnya budak iki yakni apa? Masuk kategori nanti syirik asghar, yakni dia menyerupakan seolah-olah dia Tuhan. Nggih, ucapane iki lho. Mulane ya hambaku lak ya padha wae Allah malian kaya-kaya padahal maksudnya budak. Meskipun maksudnya budak dari sisi kata-kata tidak boleh abdi. Wa amati. Fi sahih iku tetep ing dalam hadis sahih an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqul aja ngucap sapa sira sapa adum salah sira kabeh atim rabbaka nggih. Oke, biyen wis dadi kebiasaan zaman perbudakan muni ngono iku. Atim
awe mangan sapa sira rabbaka ing tuan sira. Ya, seolah-olah kan rabbaka Tuhan sira berarti seolah-olah dia nyembah tuane kan ngono. Ya, itu tidak boleh meskipun tidak. Itu termasuk syirik di dalam perkataan nggih. Meskipun hatinya tidak nanti masuk kategori syirik asghari. Wadi lan ngambil air wudu sapa sira rabbaka kanggo tuan sira. Wal yakul lan ngucap sira sayyidi ing sayyidi wa maulaya lan maulaya. Sayyidi artinya tuanku, maulaya juga tuanku. Ya ini bendoroku utawa cara bahasa saya kerene bosku. Wala yakul lan ora ngucap sapa adum salah siji kabeh abdi ing lafat abdi wa amati. Ya, abdi budak laki-lakiku wa amati lan budak perempuanku. Itu gak oleh nganggo lafat abdi wa amati. Dikon piye wal yakul ngono ngucap sira fataya nggih. Fataya pemudaku wa fatati misale pemudiku wa gulami anak cilikku misale. Nan? Fatayat itu kata ini dari itu. Nggih. Fatayat itu pemudi. Pemudi-pemudi. Tunggale muslimat kan? Nah, muslimat fatayat jenenge apik. Ku wong enom asline. Muslimat sing tuwek-tuwek biasane ngono. Nek fatayat sing enom-enom. Asline ngono. Ya. Jadi ngono ya. Jadi boleh sayyid itu boleh sayyid itu kanggo tuane, kanggo bose, kanggo cara direktur diceluk sayyid juga boleh. Sebenarnya sayyid itu boleh. Sing gak boleh kita memuji berlebihan seolah-olah kita sampai bergantung kepada dia. Iku masuke kan ning kono sing gak oleh. Kita tetap harus bergantung kepada Allah Subhanahu wa taala. Ikulah tauhid nggih. Gak oleh, tapi nek misale rob iku digandengno ning gone binatang mbek benda boleh. Ya ini apa iku misale Rabbul Ibil, yakni diarteni pemilik unta itu boleh. Sing gak oleh iki mau ning gone sesama manusia memang gak boleh. Tapi nek untuk orang yang ketiga boleh nggih. Tunggale antalidal amatu rabbataha. Cerita saja kan. Antalidal amatu rabbataha. Dene kan gak nyeluk, gak memerintahkan lah lain. Jadi iku engko ana rinciane nggih, ana rinciane sampai seperti itu nggih. Jadi di dalam kata-kata pun apa harus diperhatikan nggih kata-kata itu jangan sampai kata-kata itu menyerupai sebuah kesyirikan. Ketika menyerupai sebuah kesyirikan kata-kata kita meskipun kita tidak sampai ke dalam hati tujuannya gak kaya ngono, ya tetap nanti masuknya perantara ning syirik akbar, syirik asghar. Mulane tetap gak boleh karo Rasulullah karena itu termasuk syirik asghar. Fi masailu fi ku tetep ing dalem iki bab masailu ta pira-pira kesimpulan alula kang pertama annahyu an qoli abdi wa amati. Larangan dari ucapan abdi wa amati. Ya, itu termasuk nggih larangan dari ucapan abdi wa amati. Atsaniyatu tekan nomor loro layakulul abdu nggih. Ora oleh seorang hamba itu berkata Robbi, Robbi yakni tuanku. Muni tuanku pakai kata-kata Robbi, enggak boleh. Wala yuqalu lan tidaklah dikatakan lahu maring budak nggih atim rabbaka nggih. Nek tuane gak oleh ngomong ngono atim awe omongan sira rabbaka ing tuan sira. Enggak boleh karena menyamakan kepada Allah Subhanahu wa taala pakai rob nggih. Tapi nek Rabbul Ibil gak apa-apa termasuk ning hadis tentang sahabat takok tentang ku wedhus nggih. Nek Rabbul Ibil kan gak apa-apa, mergo iku kewan-kewan gak mungkin nyembah sing duwe kan ndak. Karena apa kewan tidak keteratapan apa cara mono ngono. Dia itu tidak apa kena beban syariat nih. Jadi dia tidak kena beban syariat. Mulane apa Rabbul Bait misalnya kan tuan rumah, ya. Pemilik rumah. Rumah kan gak ngarah nyembah dhek kan ngono.
Nah, dadi boleh. Nah, termasuk Imam Robul Ibil memang iku ning nggone hadis tentang apa sahabat takwa Rasulullah bagaimana kalau ada kambing hilang kan ngono. Nah, nek kambing hilang itu masih boleh diselamatkan. Nek kambing lepas, gak ono tuane oleh diselametno mengko kambing ku nek gak diselametno kok iso dimakan serigala dan lain sebagainya. Dia tidak bisa menjaga diri, sesuatu yang tidak menjaga diri. Nah, ketika kalau unta lepas wahai Rasulullah, jare Rasulullah, apa urusan mbek unta nggih? Unta iku iso menjaga diri, dia punya apa iku cadangan minuman, dia bisa mencari makan sendiri, dia bisa menendang kan ngono. Dan dia masih bisa hidup bertahan sampai bertemu terhadap pemiliknya kan ngono. Iku dadi barang ilang gak harus engko ana nek saiki sudah motor gembletak wae digawa wong ora iku nyolong iku wis gak ketemu jenenge. Gak ketemu iku mbeno engko diparani wonge dhewe kok. Piye mulane. Ono kesalahan pengadilan. Apa? Di sepeda motor itu tengah di ning jowo. Lah Dicukup wong. dicukup wong lah kenapa ora dilebokno mang anu. Nah iya engko lah Kak. Pengadilan kesalahan wong. Lah iku lah wong pinter omong engko bahaya sampean. Gak biasanya kan kemungkinan kadang-kadang suratnya dikejo kan ngono kadang-kadang. Dicolong sak surat-surate enak deh ini. Oh nah. Asaniat itu ndi mau? Asaniat ya la yaqulul abdu rabbi. Oh gak asali satu tekan nomor 3 ta'limul awali qaula fataya wa fatati wa gulami. Yakni pengajaran yang pertama tadi ing ucapan fataya wa fatati wa gulami dikongkon muni fataya fatati yakni apa fataya pemudaku fatati pemudiku wa gulami anak mudaku kan ngono nggih. Makne gulami ku wis cilik neh ngono lho. Gak pemuda isian, sangi sore pemuda nggih, anak-anakku, anak kecilku. Arabiatu ta kang nomor 4 ta'limusani qaula ing ucapan sayyidi wa maulaya yakni apa? Gak oleh ngucap mong apa Robi dan lain sebagainya mau nggih. Atim robbaka mang nek nyeluk tuane gak oleh muni rob nggih. Yani Robi gak boleh nggih, tapi oleh apa sayyidi wa maula ya nggih. Sayyidi muni Robi gak oleh tapi oleh sayyidi nggih. Al-khamisatu tekan nomor 5 at-tanbihu lil muradi nggih. Apa at-tanbihu? At-tanbih nggih, peringatan nggih. Peringatan lil muradi terhadap sesuatu yang dimaksud murad karep nih karepe nih. Bahwa utawi murad yakni sesuatu yang dimaksud iku tahqiqut tauhid nih. Merealisasikan tauhid. Apa bahasane merealisasikan ini? Mengamalkan tauhid nih, tauhid nih, merealisasikan di dalam kehidupan nyata tauhid hatta fil alfati sehingga ing dalam masalah lafat ucapan tok meskipun gak atine harus dibuktikan bahwa dia bertauhid. Jadi nek ngantek sak ucapan-ucapane iku bertauhid, nanti nek murni tauhide bisa jadi nanti ku mau disepuro kabeh dosane karo Allah ku mau ning gone hadis kunci. Disepuro kabeh teko ning gone Allah nggo dosa akeh lah nek gak musyrik disepuro karo Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi sehingga nanti bisa masuk apa? Surga tanpa hisab tanpa adab nggih. Saiki babu la yuradu man sa'ala billah nggih. Bab tidaklah ditolak man sapa man wong sa'ala kan nyuwun sapa man billahi kelan nyebut asmane Allah. Tidak boleh kita menolak nggih orang yang meminta dengan atas nama dia menyebut nama Allah. Njaluk dengan menyebut nama Allah itu tidak boleh ditolak. Tapi nanti ada rinciannya ya. Engko nek aku njaluk omam demi Allah aku njaluk omahmu napa kei yo gak sampai seperti itu, ada rinciane. Ada rinciane termasuk nanti orang-orang yang meminta-minta itu apakah boleh diberi atau tidak. Atau memang harus enggak diberi. Sebenarnya ada rincian, enggak harus anggere ana wong minta harus diberi, enggak harus. Enek rinciane. Enggak harus, mulane enek pengemis itu harus diberi, enggak sebenarnya. Wong ngemis itu dosa lho. Dosa.
dosa nggih. Untuk masalah minta-minta iki engko insyaallah kita terangkan malam Jumat yang akan datang. Isek urung poso ta malam Jumat sampean? Dereng. Dereng nggih. Posone malam Posone dina apa? Ahad. Posone Sabtu. Sabtu. Tanggal 2 April. 2 April. Kira-kira Sabtu nggih. Berarti Sabtu. masih ada malam Jumat. Insya Allah malam Jumat tak terangkan masalah meminta-minta nggih. Termasuk sing disinggung Ustadz kemarin yang nggone grup kan termasuk apa iku penggalangan dana apa jenenge niku. Iku bisa dikategorikan nanti meminta-minta, bahkan termasuk proposal iku bisa dikategorikan minta-minta. Mulane bahaya lho kita iku kadang-kadang nek dipikir-pikir apa kok penggalangan dana penggalangan dana asal nanti ono hadise, asal dengan tujuan untuk memperkaya diri itu nanti bisa dikategorikan nanti minta-minta dan itu dikategorikan nanti dosa. Rinciannya besok aja lah. Wis kedalon nggih. Allah taala alam, semoga dengan kajian ini kita semakin bertauhid, kita semakin memurnikan tauhid kepada Allah Subhanahu wa taala sehingga nanti berakhir di dalam kehidupan kita benar-benar murni, tidak ada kesyirikan sama sekali sehingga kita berharap masuk surga tanpa hisab tanpa adab, dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.